Orang yang benar-benar busuk hatinya adalah saat ia gagal menjatuhkanmu, lalu dengan wajah paling sucinya, dia menghasut orang-orang di sekitarnya untuk ikut membencimu. Dia tak berani melawan langsung, jadi ia menebar racun lewat bisikan kebencian, tersenyum manis di depan, tetapi menusuk dari belakang. Itulah munafik yang paling menjijikan, tidak punya nyali untuk melawan, tetapi sangat licik untuk merusak namamu. Apa supaya anak putu ora kesasar dalan. Nalika wong lungguh ndedonga marang leluhur dudu penyembahan, nanging pasrah rasa pangajap pepadang. Wong sing lali marang leluhur kados wit ilang oyot, garing tanpa teduh. Nanging sing eling lan ngajeni uripe sumunar, sabab bekti marang sing lawas iku sambung marang sang sumber. Hormat leluhur tegese ngajeni urip, ngajeni wektu, lan nyawiji karo alur rasa saka Gusti. Donga marang leluhur iku donga marang panguripane di bali marang padang. Di bawah langit yang sama kita berdiri, menatap masa depan yang menanti. Tak perlu kata untuk mengerti.